Kali ini saya akan menelusuri JLS Kabupaten Malang. Jadi lurus ini arah Pantai Jawa Sutro Blitar. Kita mau ke arah timur. Kita eksplor pantai Malang Selatan, Lur. Banyak sekali itu. Jadi ini namanya perempatan Kemiri atau Miri. Kalau ke kiri arah Seberoto, Donomoyo. Kalau ke kanan ini arah Pantai Mudangan. Kita lurus, kita eksplor pantai-pantai di Malang Selatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dan salam sejahtera untuk kita semua. Kali ini, kita akan melakukan perjalanan, start dari perempatan lintas Miri atau simpang JLS Modangan, menuju Pantai Kondang Merak, Pantai Ngentup dan Pantai Banyumeneng. Bismillahirrohmanirrohim. Selamat menonton. Niki biyen nasreng tak lewati. Dan di sini ada tebing-tebing yang jarang ya. Nalikane sliramu isih temati. Ora krasa loh tumates rebes milih. Eling sliramu saiki embuh ana ngendi neng wadah siman sliramu nate. Hari ini hari Senin tanggal 12 Mei 2020. Hari libur nasional, Lur. Hari Waisak ya. Waktu kali konto Sekarang jam 11.40. Suhu tercatat 31 derajat Celcius. Sliramu modho tresno. Dohom ayu apa sajane karepmu, dolanan ati sing tansah setya satuhu. Aja mung karono ulap karo kebiaren donya, ninggalake aku kang lagi nandang nestapa. Mung walengku marang sliramu wong ayu. Aja nganti lali karo putra putrimu. Aku wong ora kuna melarat lan hina, wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu. Nang wadah siman sliramu nate Jalan kampung Bang ya. Urip bebrayan nganti ajan misah. Waktu kali kunto uga melu nyeksekno nanging
jebule sliramu medhot tresno. Duh wong ayu apa sajane karepmu, dolanan ati sing tansah setya satuhu. Aja mung karena ulap karo kebiaran donya, ninggalake aku kang lagi nandang nestapa. Mung welingku marang sliramu wong ayu. Aja nganti Jalannya kayak karo putra. jalan kita sendiri lur, nggak ada yang lewat. Aku wong Oh, ada, kan? guna melarat Masih jarang. wes ra duwe pengarepan maneh marang sliramu. Wes tak trimo muga sliramu bahagia. Ampun. Liya pun dia. Biyen nasring Kondang Tawa, kondang Bandung. nalikane sliramu isih kemati. Ora krasa loh tumates rebes milih. Eling sliramu saiki embuh ana ngendi, neng wadah siman sliramu nate prasetya. Urip bebrayan nganti aja misahno, waktu kali konto uga melu nyeksekno, nanging jebule sliramu medhot tresno. Duh wong ayu apa sajane karepmu, dolanan ati sing tansah setya satuhu. Aja Berarti bisa jalan kampung yang jalan kampung. kebiaran donya, Itu oke ya. Kanan kiri itu oke. kinandang nestapa. Wong walingku marang sliramu wong ayu. Mentaraman, Donomulyo. Lali karo putra putrimu. Aku wong ora kuna melarat lan hina, wes ra duwe
pengarepan maneh marang sliramu. Nang wadon siman sliramu nate prasetya, urip bebrayan nganti ajal misahno. Waktu kali konto uga melu nyeksekno, nanging jebule sliramu medhot tresno. Duh wong ayu apa sajane karepmu, dolanan ati sing tansah setya satuhu. Aja mung karena ulap karo kebiaran donya, ninggalake aku kang lagi nandang nestapa. Mung welingku marang sliramu wong ayu, aja nganti lali karo putra putrimu. Aku wong ora guna melarat lan hina, wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu. Wis tak trimo muga sliramu bahagia. Dalan iki biyen asring tak liwati, nalikane sliramu isih kemati. Ora krasa loh tumates rebes milih, eling sliramu saiki embuh ana ngendi. Nang wadon siman sliramu nate prasetya, urip bebrayan nganti ajal misahno. Waktu kali konto uga melu nyeksekno, nanging jebule sliramu medhot tresno. Karena tulisannya pantai opo? Oh, pantai Pasir Panjang. Duh wong ayu Yo kabeh rono e Malang. Rono kabeh Malang. Dolanan ati sing tansah setya satu, aja mung karena ulap karo kebiaran donya.
topo wong waling marang sliramu wong ayu aja nganti lali karo putra putrimu aku wong ora kuna melarat lan hina wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu nang wadya siman sliramu nate prasetya urip bebrayan nganti ajan misahno watu kali kunta uga melu nyeksekno nanging jebule sliramu medhot tresno Duh wong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satuhu aja mung karana ulap karo kebiaren donya ninggalake aku kang lagi nandang nestapa mung weling marang sliramu wong ayu aja nganti lali karo putra putrimu aku wong ora kuna melarat lan hina wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu wis tak trimo muga sliramu bahagia dalan iki yen asring tak liwati nalikane sliramu isih kemati ora krasa Allah tumates rebes milih eling sliramu saiki embuh ana ngendi 3 kilometer gawa pasikon sliramu nate prasetya urip bebrayan nganti ajan misahno watu kali konta uga melu nyeksekno nanging jebule sliramu modho tresno
Duh wong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya Kanan kiri pohon jati karono ulap karo kebiaran donya ninggalake aku kang lagi nandang nestapa Kedung Celeng. marang sliramu Kedung Celeng, oh tahu. Aku tahu ngetril kok ini yang ini, beberone yang. Iki durung aspal. Isik gawe jembatan jane yang. Nek kan aku gawe jembatan. Rombongan karo kanca-kanca yo. Wong akeh Rudi komandan orang. Herdi. Pokok pemain intinya aku ya Herdi, liane gilirannya kadang Rudi gak melu, kadang Irawan melu, Rudi gak melu. Rudi melu, Irawan gak melu nih. Sing mesti melu aku ya Herdi tok. Nang waduh simak sliramu nate Bojone Herdi nek ketemu aku wis 2 minggu gak ngetril nih yang. Ya Mas, apa suwi kok gak ngetril anu dene pada dikokon. waktu kali konto uga melu nyeksekno nanging jebule sliramu medhot tresno Sampai kono mau iki durung aspal iki. Duh wong ayu Lah, durung ana jembatane dadi nyebrang kali nih yang. Jembatane jadi anu. dolanan ati sing tansah setya satuhu aja mung karono ulap karo kebiaran donya ninggalake aku kang lagi nandang nestapa Di kono ana pantai Kebros yang dadine karang di perjangan bus. marang sliram wong ayu aja nganti lali karo putra putrimu aku wong ora kuna melarat lan hina wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu wis tak trimo muga sliramu bahagia Bisa durung ana iki. Iki lho durung ana dhisik. Pusat latihan pertempuran. Langit mendung Masa iki ya jembatan itu? nutupi cahyane Masa iki ya jembatan itu?
sansaya handutut ati kaya melu nyekseni nalika dhewe ninggalke aku neng blendrang kene aku lan kowe biyen ketemu ngucap janji prasetyo ing lahir terus ing ati kang nyekseni langit uga bumi muga-muga Gusti kang kuwasa paring iti saiki wis ana kowe sing kemati bebasane mangan sapiring wong loro yen turune saben wengi mung gelap loso nanging ragae lunture tresnamu marang aku aku seneng karo caramu yen nyawang aku aku ya seneng karo sikap lincah manjamu asam kemuyumu kae bungae atiku muga aku lan kowe tansah nyawiji selawase Blendrang kene aku lan kowe biyen ketemu Depan ada persimpangan, lurus arah JLS Sendang Biru. Kita belok kanan Pantai arah Kondang Pantai Merak. Kondang Merak, Pantai Ngentuk dan Pantai Banyu Meneng. ing lahir terus ing ati
Apa? Eh? Iya, ada ini. Bolak-balik yang terakhir ya. Itu mulai bengi ya yang. Iya. Bisa jalannya welek yang waktu gede-gede yang kena telu banyu meneng undang merak karo apa itu ya. Untuk ya. Welek jalannya gini sih. Tapi nek ngotro malah diunggah-unggah nih. Saiki Eh? wis ana kowe sing Oh iya. mati bebasane mangan sapiring wong loro yen turune saben wengi mung gelar kloso nanging Ke sebelah kono balik ambang yang cedek yang balik ambang. Niki ana telu lho ngono. Ade kan wis ndelok videone gitu kan. Endah rembulan sing nyetok wengi Indang untuk banyu meneng pedang mat. isih endah lelatenmu marang aku endah lintang kawuryan ing wengi iki isih endah rasa tresnamu marang aku. Pos tiketing Pantai Ngentup dan Pantai Banyumeneng, depan itu belok kanan. Rasa Hah? tresnamu marang aku. Pos tiketing Pantai Kondak Merak, ada di sebelah kiri jalan. Ini Video akan saya akhiri di depan itu lur. Terima kasih sudah menonton. Mohon maaf atas segala kesalahan. Salam sehat, tetap semangat, dan jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi kalau wabarakatuh. ke sana enggak bayar. Oh di sana ya. Kembaliannya kurang 500 dari sambil. Ya enggak apa-apa. Untuk paling di sini Pak ya. Bisa tambahin lagi Pak. Oh ya, di sana ya. Sana enggak apa-apa. Terus saya makan di sana. Makasih. Oh iya lur, explore Pantai Kondang Merak, ada di video saya berikutnya. Silahkan menonton. Aku ngetril lewat ini. Hah? Orang tentara yang iya. Rame yang ya.